para sasama aja padha ditinggalke rukun lima puniku siji kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso papat jagat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake azan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh laksa salat saya tingatane tindak munkar maghrib lan isya jagate prayogane nambah salat sunahe jo sembrono